Samangling kowe sipating dewa sapa? Ulun Bathara Surya. Ana tari gawe apa praktek wong kon mandul. Aku ngombyomi laku ning naga Sesa lan Basuki. Yen pancen kowe kang ngungguh papan kene tak jaluk gawe kowe sumikira luwih dhisik. Sababe apa? Ngerti dewa bakal ngusung Gunung Mandura iki saka tanah Langka. Dilih nyang samudra Puwan ya samudra Kesiran. Oh, lada. Nah, kok kowe penak temen gawe lambemu nek rembugan. Iki papan gunung wiwit sekawit leluhurku mapan ana kene. Sakal diwaca agru-agru aja ganggu gawe karaku sakanca. Iki wis dadi putusing rembug para Jalata malah kaiden. Dawuh Sang Hyang Jagat Girinata ya Sang Bathara Guru. Kula kayu kabeh kang werna kumlit kumlawi. Rumangkang klebu kowe para seksa kudu sumingkir saka kene aja batal dawuh dewa.
nyame Bathara Mahadewa kowe sapa nyapa wong angin nyingkep apa wong angin nyingkep apa wong angin sing kebukannya Jenderal wong angin nyingkep apa Jenderal bintang papat apa kira wedi karo kamu hotel malam mati ini kan iki kadi bedol ibendel piye aku manggone iki ya sakar dewa tanggung jawab ngono nglumake wong kok ora wong ganti ana dikon wong kok kene digopo ngono ya aku digolek ning nggon
Itu kata gini, itu kata gini. Ngomong ini apa ngomong ini itu. Gamil lah. Kok kenyataannya gini-gini mana ya ini apa-apa. Gamil. Ngomong aku deh kok diturunke. Kowe iki ngrasani sapa? Ngrasani ya ora ngrasani coba-coba ya ngrasani sapa wae sing kira-kira keblinger iki tak elingke. Oh, apa dewa iki keblinger? Ora kabeh nyitok loro telu karo 5 6. Aduh akeh men. Nah, iki tak elingke iki jaremu tunggal bracak padhak ya dadi mati ngono. Sing ana akeh sing apik karek arang-arang ngono. Luwih kajen wong edan tinimbang wong pinter nek wong pinter ora patek diajani kok nek wong edan iso ditabaki nomor. Biyen saiki ora entuk. Ya. Ini ya. Ganyike wong rembukan, gayeme wong nyenyah bunga. Iki duwe-duwe iki ku ndak ngalekke sambetan. Kok ngalekke sambetan iya? Iya, rembukan lho kok ora wong mangan, nang jak omongan wae aku ora nyedo mangan. Lho. Aku ya tau ngono kuwi. Ngomong kuwi gemelar, cara-carane gur karek nyiduk. Kalau baru bening kiplah-kiplah gur kali ngongkop. Cara carane rembulan merok-merok gur karek ndilat. Nah ning kono ngajak omongan wae suwe-suwe lali. Ane wis lali lan ndak menang lho keturunan. Kamu keturunan iki. Nah. Piro nyang nang dewa sing